ayo bangun negarane. Setya budya pangakesing tur angkara Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sayaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri, sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning Budi Jawi campur sari ngaturaken wilujeng dalu. Pepanggihan malih sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Pangarsa dene panjenenganipun Abah Kidang utawi Mbah Teguh Kancil. Dipun koordinatori panjenenganipun Roko Mas Mustaqim ingkang mijil saking tlatah Jalan Haji Taib Kedaung Pamulang Tangerang Selatan. Makarya sinarengan Raja Wali Audio Sekondang. Ugi dipun garakan langsung lumantar cerah foto di channel YouTube-nya Kancil Jelas Nada. Juga didukung Arif gensetnya Indonesia full solar. Dalu menika badhe nglajengaken anggenipun caslipur dumateng keluarga agung Bapak Haji Lasimin Darsan Ibu Hajah Suparmi ingkang sampun kepareng minisuda putra putrinipun jek menika Diahayu Dita Mahayu Kusumaningrum ingkang sampun kalampan Daud kalian Bagus Muhammad Faisal Fajar Jayandanu putra jalu saking Bapak Mujiono Darsan Ibu Sundar Hurniati mugia kagem penganten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal teman paring momongan baik yang soleh maupun soleh amin. Bapak Ibu para tamu undangan semuanya yang hormati, tentunya didukung artis-artis kondangnya Jelas Nada yang tadi siang sudah kami perkenalkan. Bapak Ibu yang baru saja datang belum kenal artis-artis Jelas Nada, kami perkenalkan satu persatu artis yang mendukung Jelas Nada. Pinggir piyambak Seniwati asli dari Magetan saniki hijrah wonten ing tlatah Sragen mundhut griya RSSSS omahe Tan Terminal Pilang Sari Sragen. Sanipun Dayu Pani Ratna Sari Bogelwati sing sayo sing rukun gotong royong nyambut gawe. Kaya kene kok ya cedul kok nang mburi. Sekop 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 kok delokok kowe. Sokok delokok. Salajengipun sining guyung Kadang Seniwati made in Kota Wonogiri sukses. Sawanipun Diahayu Yati Hamsari Bogelwati. Oh, salajengipun boten gone. Senani putih. Wilujeng dalu Cahayu. Dalu. Yo biasa Dik, nek aku ana salahku njaluk pangapura. Nek putku
Lah kabelku tidak lho. Nenek lu putus tak Pura Cahayu, aku sing salah, aku sing luput, pancen aku sing tuna, aku sing kurang. Salajengipun didukung gue star malam hari ini Bapak Haji Lasimin menghadirkan geng ganasnya Indonesia, trio ganasnya Indonesia. Mbak Gea Mo Nika Sragen, Rizka Mo Rizka Sragen, Mas Gino Wibowo Sragen, kepareng jumeneng Sinten tadi? Gino Wibowo. Oh, nganggo Wibowo. Wibowo. SNI. Apa itu SS SNI? SSCI wi. Standar Nasional Indonesia. Kula piyambak pangandali wara Ki Bogel Adi Prayitno mijil saking Kertabumi Sukawati Sragen Asri. Sang pembangunan Tresnada Raja Wali Cerapoto Kancil Tresnada Channel dan juga Arif Genset ngaturaken wilujeng dalu sugeng rawuh segera lenggahan kanthi sekeca senaping laras campur sari jelas nada banter oto jelas nada untuk Anda semuanya. Sekeca satu leteng ya Mas Arif, satu leteng. Oh alhamdulillah rekan-rekan dari Mas Arif ya. Nggih, minyak sepiring swasono, kadang-kadang jelas nada campur sari, badhe ngaturaken atur bapak lumantar lelagon manut sing ibot. Dik Bogel, ugi ngetaraken sing rawuh keluarga besaran saking KPBN. KPBN Komunitas Pedagang Bakso Nusantara. Nggih, ugi keluarga besar Pakumas. Paguyuban keluarga besar Banyumas, kok sing dikersake iki eling-eling. Nek sing mengke diaturke Nggih, yo Cok. Yo. Yo, Dek Gia. Ayo. Urung Urung Dek. Dasar dina Ayo, Depa tok liyane rasa. Ayo. Ayo. Sing tenanan. Ayo.
para kependhem Dik Gea iki lagu anggitanipun Swargi Kinarto Sabdo. Nek Tawang Mangu Indah ki Swargi Maestro Ki Dalang Mantep Sudarsono. Aku ki nek lagu tak apalke sing gawe sapa ngono. Panjenengan persa. Aku ki sinau, Dik. Nek panjenengan nyiptakke napa? Aku urung Nyiptakne kerusuhan. demenan kok. Oh. Nyiptain masalah. Kapan omet met aku gawe masalah ini kapan? Erik kuwi lho. Kabare wingi kae? Hah? Kabare wingi kae? Gak sida no. Ora sida. Yo. Dek Yati yo. Dasar dino. Yo. Sing kemayu yo. Dasar dino. Yo, dasar dino. Dasar dino malam minggu. Kur 1 2 3. Oh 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 yen lagi koyo rino. Sembah nuwun kadang-kadang jelas nada tam. Monggo. Najan ujub temong paksi. Tepuk tangannya mana? Puk. Luar biasa kan eyangku. Eyang kok saya mudeng manuk-manukan ya? Lah itu. Kan sayang tak rangkul itu ya. Manis tur merak ati. Wis winjir kong lana golek isi podang Jian suaranya Uti mantap. Sehat-sehat Uti nggih. Koyo waljinah. Iya. tiba bunga nengah nyandeng bisa dadi Luar biasa ya. Niki dilajeng langgam menapa seragen lajeng mawon. Langgam napa seragen? digayangke napa dihaluske menika Eyang? Oh, ganduke. Langsung Maksudnya seragen. seragenan. Wah, Langsung garap koplo. sepitnya langsung Iya. Keluarga besar saking Pak Haji Aliman monggo. Keluarga besar anak cucu semuanya monggo. Monggo keluarga besar Pak Haji.
to Pak No gawe Iya. mulai nang taman mini. Eyang ini kayaknya galau antara pilih Om Gino atau pilih Om Anderek Bongel. sang pekok. Peke. Oke. Erik iki guyu terus. Nangkap dhewe Rik. Iya, kapok. Lho milih sing cilik lho. Pilih punyanya Om Bongel. Kerang inggil yang kering. Piye-piye wong ayu garwane Poningsun wong ayu. Nyonto sliramu wanita kan sulis yang warni alismu nanggal sepisan wong ayu Sri Tanjung. Mripatmu blalak-blalak lambemu nyigar jambe wong ayu bayuh bangkamu wong ayu nawon das Sri Tanjung tak waspada sliramu kaya Epa persis Sri Tanjung. Sri Tanjung legane ana bratane Poningsun wong ayu Sri Tanjung Sri kurang permono ing waces ngongrong marang bendana Ngintang ngake ales terus no sesideman garape gumyak napa dangdut napa sing langgam? Nggih, pripun? Sing gayeng Om Bokel. Sing gayeng. Kali Mbak Epa nggih. Mboten. Ya kene kembarane. ngenek yang gua kok milih sing apik Diajak Sri Tanjung. aku gak mau aku Piye-piye Sri Tanjung? Sri Tanjung. Samawa nggih Pak Budi. becik patenana
kuning seru ngayu Sri. Ya. Sri iki jare rapati krungu apa piye? Lanjut. Sri Tanjung. Lanjut. Apa? Jung. Tak bisa. Sri. Sampai Urip. anakku Udah gede. Tugel-tugel jeblok-jeblok bosok Parge. Parge yang ayo siap. Am dulu. Bersama jelas nada. Ayo Bala. Biar foto. Video syuting matur suwun. Raja Wali Audio. Joko
Yo. Yo. Thank you very much. Thank you. Ini maksudnya lagunya yang mana, cantik? Paham dulu. Bersama jelas nada. Ayo Bana. Foto video syuting matur suwun Raja Wali audio. Ora ono. Ayo Dumes. Ayo Dotayu. Jelas nada Jo. Serap itu jantung matur suwun Raja Wali audio. Pasukan jogetnya. Perhatian
kenangan sing tau dilakoni Saka kebayang-bayangan jika kau ngimpi Demi Yungker Isa apa? iso gawe aman rajaminan Ngerapi awakmu Ya ampun. Iya oh awak dhewe iso orang nyangka kowe sing paling laras Isi sepiringan. Kabeh kenangan sing tau dilakoni bayang-bayangan tikel kau ada selendang biru. Jelas tak? Bos Bayu, keluarga besar Pekalongan monggo. SMK Mania.
Ada selendang biru. Jelas tak? Bos Bayu, keluarga besar Pekalongan monggo. SMK Mania. Jebule Budi, bujajak. Budi. Lakno Budi, rojo kakean ngan. Bodoh amat. Jelas tak? Penak menurutmu. Oh, MC gabut. Maju. Jalan. Yen ning tawa ana lintang cahayu. Aku ngenteni tekamu. Marang mega ing angkasa Nimas. Sun takoke pawartamu. Dek semono janjimu disekseni. Meko kartika akhire rasa tresno When in the sky shining the star, my darling, I am always waiting for you. Marang eko ing angkasa Nimas, sono takoke pawartamu. I love you. No smoking, no jerking. This is party. Welcome to the place. Sundul, I love
Bahasa Inggris. Yo, asik. Boyo lali Yang punya remong. Jelas nada. Pak Priyadi. Monggo Pak. Tidak mau, tidak mau.
jelas nada campur sari masih dik monggo nyawiji mriki wis urung acuring atiku ora bisa ditampani yo tunggu tinongo muga tekan
cilik wonge mangane sithik ning kerep ning terus lah iya mangane wis sakmene kerep bencam mangan lah poke saadahe lho isi 8 ya entek Sapa kowe? acuring atiku ora bisa ditambani ya mung dinama muga-muga langgeng saklaminya matur sembah nuwun kadang-kadang jelas nada campur sari. Bos Ratno. Yo. Jelas nada. Ayo Dek Nur. Bajibel, monggo. Monggo Pak RT. Biarin Wes lang tahun lawase ana kene aku ngantu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku penol wae sapa wong ayu enggal bali ngaku nandang kangen ati sayang mung sedelo Bos. Pripun lagune napa bos e? Mungkin apa lagune? Pak RT nggih, siap. Nganti kegawa ngimpi gawang-gawang Dewi sing nanging ati dadi gelo tak goleki Dewi Win ra ono Dek Mino jelas nada masuk di sijian monggo Pak RT Pak Slamet lagi ya lah apa ngedike ya Bapak Sadiman monggo wis 5 taun lawase ono kene ono kene ngenteni gawe antu-antu gonku nunggu mangke putih kabeh rambutku Om Tuman
jumeneng bablasken napa Pak Slamet bablasken napa hae lah nggih hae no niki ngrentengi wanodya. oh ngrentengi wanodya ngrentengi WDN nganti kagawa ing ngimpi gawang-gawang Dewi Win sing teko nanging ati dadi gelo tak goleki Dewi Win ra ono masuk
Sembah nuwun Pak RT, Pak Slamet, ternyata bisa sampai dikatur ke berkah barokah Mbak Maria.